Allah. Lah kok ngendi sampean? Kok ngendi? Yo, kayak golek kayu iki. Iki nya Pak Medek nek titipan saitik ya. Yo. Kayak iki nek sembako. Yo. Sembako. Beras. Lengo, gula ya. Ya Allah. Piye le nggawa? Iso apa ora? Iso nggawa apa ora? Saged. Ya Allah. Abot lo. Matur kasih nggih. Yo. Lah iki engko le nggawa piye? Mangga dibaleni. Oh, dibaleni. Ya Allah. Yo. Hati-hati, dalane angel. Ya Allah.